Rungokno ya. Kenapa aku milih seni gedruk? Sebab selain olah seni tari, uga olahraga. Sing penting digatekake syarate main gedruk kuwi perlu ketahanan si apa coba? Si kak. Tangkem bosok. Si ini maksudnya sirah. Ngerti? Sebab topeng iki abote 15 ton. Niki bosok mboten cangkeme. Ayo jelas bosok ketularan Riko 5 kilo maksudnya. Mulane aku njaluk pengalaman ndasmu. Maksudnya Pak De, ndase wis tau gawe apa ngono? Ya kuwi. Saiki ngene. Urut critakno siji mbaka siji pengalaman ndasmu. Wis tau didu karo wedhus, ndasku semplak Pak De. Wis tau mumet kakean utang Pak De. Wis tau sentet sithik njedak. Kula mboten ajeng melu ah. Abot nyunggite nang nyadrian. Ki Pak, pengalamanku nyunggi watu seko kali tekan omah 7 kibik sampai sentet ki Pak. Ki atos. Dibanding ndas greh, iki lumayan ndasku Pak De. Pun tau gal sopogo Pak De, kula bentet ndas iki. Sip. Beres. Nek ngono. Mas Panser. Beres lah. Beres. Nek ngono, sing kepindho, sing perlu digatekake si apa meneh? Ayo. Silet pitik, plendas plendus. Oh, ala. Cangkem bosok. Wasem. Sikil, blok. Pengalaman sikilmu. Coba nggo apa? Tak krungu. Ketemu gajah tak tendang kesleo sikilku, Mbah. Biasa, Mbah. Tak gawin nendangi boto nek ra payu tak dol, Mbah. Biasa nggo engkleng, Mbah. Tadi ragumu nek ming abu bendino iki wis biasa. Wis biasa, Mbah. Nek ming ge nendangi cacaran kepang tidur nyurupi ya lho. Aku ge mlayu, Mbah. Seko Paraan tekan Magelang, Mbah. Oh, Pak De, aku nek musikil bareng wis biasa nggo olahraga ngubungi gor ngono kae wis biasane Pak De. Lho biasa Pak De nendangi bantal ben empuk. Oke. Iki masalahe mengko sikilmu bakal dipasangi klintingan sing abote kira-kira 7 kilo. You know? No ta? Yes, ngono. Lok. Yes. Saiki mulai latihan sing tenanan, sing pakem. Thank you.
adik-adik. Nah, kocok-kocok kabeh, kula nyuwun kawigatosanipun nggih. Yo kaya ngene iki sing tak karepake. Latihan seni khususnya gedruk iki arep dipentasake besok kanggo memperingati hari 17 Agustus. Jadi RT ini dhewe aja sik ketinggalan yo. Dasar. Jadi sing semangat. Pokoknya sesuk 17 Agustus iki aja ngasih ngisinake karo RT ini. Jadi kabeh yo iki tak kagani. Pokoknya setiap kegiatan mung tak pasake sarti iki sing bagian udak-udak kowe kabeh. Yo. Di men ana semangati dari bocah iki men rada giat ngono nang seni rampung dolan wae. Sar, kowe siap to sing arep ngobyak-ngobyak kanca-kanca kowe ngelingi latihan? Siap, Mbah. Ning ana honore kok ora, Mbah? Lah nek masalah honor, nggih engko sing tanggung jawab. RT ini iki sing ireng ganteng iki. Aja kuwatir, Sar, tenang wae. Masalah honor wis kok tak jaluke bapakmu. Ha? Tak macek. Mbah, lenggerane sido dadekke ora iki, Mbah? Iya lho, Mbah. Ndang natekno wae luwe apik nek ditambahi lengger. Beres nek kuwi. Engko bakal lengger gedruk nek perlu warokan. Tok akeh kabeh. Men meriah. Siap. Contoh, Mbah.